Swatama mati. Ojo. Bobote Suryati melu mangap-mangap. Padha sura-sura suarane tetos Swatama mati. Oh, kulo. Tadomo-domo aku melu. Tak keringet getih daya-daya. Paripunaning Baratayuda ngatuna menang kowe bakal tak suwuna supaya dadi adipati kula. Sakmono kok ya atiku durung percaya. Apa ya kelakon Werkudara tega nyirnakno putraku Swatama. Wis apa? Oh, Petro, Petro. Aja dianggep aku ki mungsuh amarga aku ki salah bedamaning perang. Oh nggih, lajeng kersanipun dados pundi? Lho kok padha rame-rame suarane Swatama mati. Apa ya Swatama mati, Petro? Hah? Ora ngadani wong takon. Swatama mati. Patro wong ditakoni mangsuli ora malah lunga bareng swara Swatama mati. Senajan to Petro nyuwara mengkono kuwi aku durung patiya percaya. Sarep aku mengko dikapakake aku manut aku tak nemoni anak Prabu Puntadewa wae sing ora tau goro sadangune. Sewu Kaka Prabu. Kula nuwun dawuh pangandika ya sinuwun Yayi. Nyebar pawartos bilih Swatama menika sirna menapa menika saestu Kaka Prabu. Sampun paring geduga dhumateng Raka Paduka kula Yayi. Mila gelaring perang sakmangke badhe kula wontenaken gelar Karti Sampeka. Anggih kula mboten matur ingkang kathah-kathah ya sinuwun. Mboten namung ngangge okol kemawon anggenipun kula nata gelar tuwin nata peperangan. Sinuwun ugi ngangge akal Yayi. Anggih Hambudidaya murid Pandhawa unggul ing ayuda Yayi.
Mene mekaten pratandha kadang kula swatama dereng sirna. Yektosipun dereng pejah. Kersanipun Koko Prabu ing mangke kados pundi? Ya sinuwun. Paman pendhita menika langkung edabi-dabi kadigdayanipun. Mene sampun mantap mantra wulu kencana. Wah, sampun. Paman pendhita minggah wonten ing kreta nglepas walasta kumrutuk dipun krutuk panah mboten nedasi mandar selira ketaman panah murum. Ning anggenipun dumunung wonten sakninggiling rata. Menika mboten wigi-wigi mboten kuwatos ketamaning gegamaning musuh. Awit nyata mboten nedasi Yai. Nanging mboten kersa ngendika kalebet dados papalining mantra menawi ngendika menika saged nedasi mila mboten kersa ngendika. Mangke midhanget swatama pejarak nggih badhe babar pangandika ngupadi sayektosipun pawartos ingkang katampi. Mekaten Koko Prabu. Nuwun inggih. Bilih mangke Yayi sakwanci-wanci dipun panggih dening paman pendhita. Ya sinuwun. Sinasa menika kumbi Yayi nanging kangge ngupadi srana menanging Pandhawa. Kumbi kados pundi menawi Yayi Sinuwun mangke dipun suwuni keterangan dening paman pendhita menapa nggih aswatama pejah. Ya sinuwun ngendika. Inggih ngaten mawon. Nuwun sewu Koko Prabu menawi kula kapuri kumbi kula mboten badhe nglampahi. Dosa perkaraning jalma kumbi menika Koko Prabu sampun nguningani piyambak. Yang sukma mustikaning jagat. Sinasa menika kumbi kangge srana kemenangan kok Yayi. Nggih mboten kemawon. Badhe kula aturaken napa wontenipun aswatama dereng pejah badhe kula aturaken dereng pejah. Parandene Raka Paduka kula badhe handharbe pambidodaya ingkang mekaten Yayi. Menawi sinuwun boten kersa kumbi boten dados menapa nanging jer mawa pangiguhing pangandika Yayi. Kados pundi? Menawi mangke yektos Yayi sinuwun pinanggih kaliyan paman pendhita. Ye sinuwun kula aturi ngendika astitama pejah nanging anggenipun ngendika asti menika ingkang lirih sanget. Tama tuwin pejah menika ingkang seru Yayi. Dados kados niku ra jeneng boten kumbi. Mekaten kula ngestokaken Koko Prabu. Nuwun inggih matur sewu sembah nuwun saderengipun. Ojo lole gedhuk monor. Sinuwun. Keduk monyor prit kantil buntute kisa. Ana Prabu dawuh pangandika bapa pendhita. Sampun dipun penggalihaken ingkang bapa menika mengsah awis sampun rucap busana kaprajuritan. Sampun rucap pedamaning aprang. Wontenipun paduka menika yuga kula ugi kalebet sesepuh paduka Ngger Putra Prabu. Keparingipun bapa pendhita kados pundi? Badhe kepareng nderek nyuwun miterang amargi kula ingkang bapa saklangkung pitados. Putra Prabu menika nalendra ingkang bayar budi baksana asih tresna maring kawula dasih. Asih tresna maring sesamaning jalmi, asih tresna maring sesamaning agesang. Narendra kang setya lega donya rila gawa. Rila ing pati. Ingkang mekaten paduka cetha mboten nate goroh, mboten nate kumbi. Kula badhe nyektosaken pawartos, yektos menapa mboten Ngger Putra Prabu.
babar kawis menapa bapa pendhita. Menapa leres Aswatama menika pejah, Nger. Pitama pejah. Surem diwangkara kingking manguswa kang lelayon denya ilang memanisi wadanan nira layu kumal kucem ranyo maratani males tining kawang-wang Kaca katrita Pendhita Durna sampun pitados bilih Aswatama sampun pejah. Awit midhanget pangandikanipun Sang Prabu Puntadewa ingkang Pandhawa nglenggahe wontening gelar Karti Sampeka. Prabu Puntadewa ngendika Hasti tama pejah, asti lirih tama pejah. Ing mangka Pendhita Durna sampun yuswa kalebet sampun tuna pangrungon. Nalika samana Pendhita Durna lenggah mengkeruk-mengkeruk wonten ing pasepen sak ngandhaping Manduragung. Asta nutup bathuk Waspandraja duladan wonten ing Bantala. Mila-mila sampun dumugi Kalawanci Nayanayu Baskara Titiwanci. Mbok menawi sampun keparing dewa Pendhita Durna sampun telah tulising uripe. Nalika samana neja males hukum Raden Dustadumna. Awit sirnanipun Prabu Drupada dening Pendhita Durna duk nalika samana. Nalika samana Raden Dustadumna ngunus gegaman. Kauningan dening Bata Pandhawa nata ndrawati wonten cahya mencorong tumurun saking antariksa. Cahyaning yitma yitmanipun Bambang Ekalaya. Ingkang duk nalika sakmanten sirna dening Pendhita Durna purun nyuwarga menawi sampun sareng kelawan sikmanipun Pendhita Durna.
Sukmanipun Bambang Ekalaya manjing wonten gamanipun Raden Dustadumna. Datan wigi-wigi males hukum Raden Dustadumna mrepake Resi Durna dan pencah janggane tigas pancing. Layu Baskara Titiwanci Yiti Samuntalatul sing urip-uripe Pendhita Durna. Jangga tigas pancing dening gamanipun Raden Dustadumna minangka Malasukum. Ngejawi Malasukum yekti Bratayuda. Bratayuda isinipun tigang perangan setunggal. Icaling dur angkara angka kaping kalih sapa wong ingkang nandur bakal ngunduh. Ugi kangge nglebari ujar yektosaken punaki Pendhita Durna inguni nate nyirnaken Bambang Ekalaya jamanipun Pendhita Durna tasih muda. Siranipun Pendhita Durna gumlinting wonten sakmadyaning palagan. Kocapa nata ndrawati, waduh Yai Kepe gurumu sedo Yai. Pandhita karya wangsit mangusa kang lalayon Kombang pangajaping tawang susu angin dianggone tepak ing kuntul manglayang manuk miber uluk nyong kuli temah kapupuhe ngadiloga seda bapa Pendhita. Iyai Kaipe dawuh pangandika Kaka Prabu. Pola walipun Kakang ngendikake netepi darmaning wajib dadi utusaning adil. Dadi satriyaning praja. Yai, lakune iki ora kena dikalahake dening rasa katresnan guru ya guru. Sinten ingkang nyirnakaken bapa Pendhita? Kadangmu Dustadumna. Kocap kacarita duk nalika samono Raden Arjuna. Sigra mirsani Raden Dustadumna dipun kempit piniting nedha tinigan janggan. Dustadumna bapa Pendhita Durna ki sapa? Kowe wani nyirnakake bapa Pendhita padha kowe ngilani dadaku dhewe. Mati dening aku Dustadumna. Yai Kaipe,
Nuwun dawuh pangandika. Mengko dhisik. Sabar Yai. Kados pundi kadang kula dusta Jumna badhe kula tigas jangganipun. Nyirnakaken guru kula sami kalan ngilani dodo kula. Mengko dhisik. Sedane Kang Rama Prabu Drupada sing nyedani sapa? Bapa Pendhita. Dusta Jumna ki putrane sapa? Yuganipun Rama Prabu Drupada. Yen ana putra males hukum sirnaning Sudarma, bener apa luput? Sepira pangencimin-cime kadang Dusta Jumna. Sedane Kang Ramane sing nyirnakake Paman Pendhita Durna. Udari. Nuwun. Udari. Nuwun inggih. Piye? Nuwun inggih Kaka Prabu. Aja maida. Sepira pangincim-incime Dusta Jumna. Kapanane kelinglap Paman Pendhita Durna. Lengagem mantra lan jimate kang ampuh. Ngejaba saka kuwi Yai. Mula-mula wong nandur ki bakal ngunduh. Paman Pendhita Durna ki ngunduh marang pakartine sadurunge ana Baratayuda. Yai kelingan duk nalikane meguru lawan Paman Pendhita bebarengan lawan Bang-Bang Ekalaya. Nuwun inggih. Ali-ali gandhok ampal sing dagem dening Yai Kipe. Iku yektine supene sapa? Ekalaya Suwargi. Nakale Paman Pendhita Durna. Supene Ekalaya dilorot nganti drijine tugel. Diagemake Yai Kipe. Apa patraping guru bener kaya ngono kuwi? Mulane sukmane Ekalaya kang pejah nalika sakmono ngincim-incim gelem mungganing pengayunaning Gusti yen bareng lawan yitmane Paman Pendhita. Iki mau ana cahya mencorong ora luput kaya yitmane Bambang Ekalaya Yai. Lilake sedane gurumu. Seno kakangku Dimas Werkudara ya. Guruku Temasedo. Sedo Paman Pendhita Durna. Lha saiki kaya ngene Dimas, kaipe tuen kadangku Werkudara. Karepmu Jlitenger Seno kakangku piye? Ingkang rukti kunarepane Paman Pendhita aja Kurawa saiki kabeh Pandhawa. Kadang-kadangku. Ayo iki kunarepane Paman Pendhita padha dirukti. Sing ati-ati jere iki nyata-nyata gurumu. Kalau
Titi Wanci Yiti sampun talas tulisipun Pendhita Duna kunarpa dipun rukti dening para pendhama. Kyai Pen nuwun dawuh pangandika. Padha kanthi dhisik aning pesanggeran nentremna penggalih. Ingkang mekaten menika nderek kersanipun Paduka Prabu Sena dari Dangarsena kakangku. Padha rerem dhisik sawetara.